Nasi Ingat rusak. Oi. Mamaku ayas. Rasa isi campur wirang gepok ning badan sune duwe demenan ngarapi wirang juta sakno sakno Sarap haji Akang hayu iringan rumah sakit tak uang langka rela korban jiwa raga dilawan
Sor ayo demenan ngandane wong kabeh ngamana saling kubai blaku ora katendangan akibat pentangan delengan sampai ilang nafsu adil larani ngademenan ati rasakan lara kecewa gawe nelangsan masih wow wow rasa isin campur wira ngopo ning badan sunduwe demenan ngraupe wira yeay atas koleksi atas